Halo bolo, dina iki aku ame masak sayur daun bohong lehku nggopek neng mburi omah. Iki daun bohonge wis tak godhog terus wis tak rajangi, terus aku bar ngulek bumbune ana brambang bawang, lombok gede, lombok cilik, terus ana kemiri, terus tambahi lengkuas karo jahe, tambah meneh kunyite, aja lali. Masakan iki aku biasane dimasake karo mbokku ning omah kono, dadi masalahe aku lagi kangen. Makanya aku masak dhewe. Oh ternyata yo gampang bumbune. Iki bumbune wis ready kabeh, banjur gergari nyepake wajane, minyake. Kuwi gari gongso sik delo bumbune supaya gen ra langu. Dadi gen ketok kecoklatan kae. Bar kuwi tambahi dong salam karo tak kei assalamualaikum. Dadi ya gen sedep rasane. Iki bumbune wis ketok mateng, mergone warnane wis kecoklatan. Bar kuwi tak lebokke terine, tak gongso sisan karo bumbune, lan delalah matakoki mbokku, "Masak apa le Cah Bagus?" "Masak daun bohong, Mbok. Nggo buka bareng-bareng." Bar kuwi tak lebokke terine, tak gongso sisan sak bumbune nganti mateng. Nah, bar kuwi tak lebokke banyu sak laya-layahe, ora, banyune tok wae. Mergone layahe atos ngundak melu kepangan. Nah, tak tunggu nganti umup, nganti kemrempul. Bar kuwi engko lagi dilebokke godhong telone sing wis digodhog mau karo sing wis dicacah ki mau. Banjur tak lebokke uba rampene yaiku gula, gen legi kaya aku, nak nyawang manise ya to. Bar kuwi tak tambahi uyah lan moto, tambah meneh roiko, aja lali gen tambah sedep. Sing penting aja akeh ndak kasinen. Jarene engko ndak njuk rabi meneh padahal wis rabi. Bar kuwi tak ublek-ublek supayane bumbune dadi siji, gen ora pisah dhewe-dhewe. Kaya hubungane sapa kuwi? Nah, bar dioblek-oblek bar kuwi dilebokke godhong telone sing wis dicacahi mau. Banjur dioblek-oblek meneh supayane godhonge nyampur karo bumbune. Piye bolo penambakane maring leh ora? Iki mau wis tak santeni ya bolo, lali ora tak record pas nyantenine.